posisi dia. Yang belum mandi di situ aja ya. Aduh, sik medun kok ya titik-titik ya, Jan. Gemes aku. Aku ya gemes. Semangat sayang. Kok sayangmu ora akeh banget to? Ayo ora apa-apa to. Ora dine. Oh iya. Piye meneh? Aku punya asik-asik.
Oh ini judulnya lari-lari yuk nganggo pit lho. Ayo lari-lari yuk nganggo pit wis ngono ora nganggo masker pisan. Lah iya. Santai wae. Wis santai wae. Ora kena corona to. Ora rabies to. Kan udah vaksin ya. Alhamdulillah. Oke. Yo. Good ya. Yo, yo wes. Nah. Ayo. Kakak gimana? Sing meriah yo. Wah, joget. Wes gowo sangu sawah durung. Wong ora sing ngene. Ora ana sing ngene. Sopo iki? Sampeyan ku sarung. Ora jimbung nek sehat elek. Elek kudune ora sehat. Orang biasane. Ada yang kamu pikirkan? Pemikir aku. Tenang. Ayo sing apik no. Lah popo nek ndek masalah sing akeh sisan. Heeh. Kancaku biyen ndek masalah ra sing akeh mah gantung. Hati-hati. Hati-hati ya, hati-hati. Ayo, ayo bajetke, Mas. Bajetke. Apa? Oh, urung-urung kok niki duit. Tidurnya mengko. Yo. Yo, saya kena bujuk. Piye-piye? Kuwi joget-joget meneh. Lagune apa wis ngarani wae? Yo, tinggal. Kuwi mengko. Ana basa. Rambut dawa. Rambut dawa. Rambutmu dawa. Iya. Sik endi? Priyo rambut dawa. Sik endi tak tekok? Iki gambar dawa. Sik kok ya gambar rambut. Lancar. Thank you.
Asik benang sange. Rapopo. Thank you.
Bidadari Mas ya? Bidadari. Pokoknya nek SD rusak ini tak pindah kali. Apa? Sony nyana kan ke orang. Oh, oke. Oke, lanjut. Siapa ini? Enggak tahu. Ketamon master ini. Ada juga yang minta kali janjinya nanti dikasih. Oke, apa ini? Ayo lewe sini, Jol. Oh iya. Dan 50.000 pertama. Iya. Sisi bawah tuh gimana sih bilang kami? Handphone-nya harus iPhone. Ayo, kocok. Ayo. Lagi keseramah. Kripek gedang, kripek gelo, sidik edang, matane rotok.